Ajeng gumathoke pun penggalipun Duka Putra Prabu Purbawaseso kula aturaken kan Bapa Duno. Kula kedah gadah garwa Dewi Salwati. Menawi Bapa Duno menika sampun tanggel jawab Purbawaseso kula aturaken. Nuwun sewu Kanjeng Rama. Genduk anakku wedok nawang Wulan. Kula wau dalu nyumpeno pinanggih kan Raden Janaka. Den waspoku mijil tuhu dahat tanpa karyo sengkang rinemeting Gusti gelung rinusak sekarnya sumawur gambir melati nyuwun sewu Kanjeng Rama. Sampun paring duka Rama. Nyumpena kang Raden Janaka wonten beting sumenan Raden Janaka menika sampun tresna sanget kalian kula Rama. Ngendika kula badhe dipun garwa kalih Raden Janaka. Raden Janaka ki ngendika garwanipun sampun kathah sanget. Ewa semanten mboten kentang. Kula dados garwa ingkang angka kawan dosa mboten napa-napa Rama. Asal kula dados garwanipun Raden Janaka Rama. Wisnu karo jagat manik rojo dewaku
Gendut anak wedok narang ulan yo nawangsi. Ulan nawang jawa. Nanti korong mo. Kok terajang-terajang wah iku jenengane. Kados pundi? Aku dhewe lebyog gandrung kapirangu kalian wanujo kang nembe ngancik remajane. Lho kok kowe malah kaya ngono iku piye? Imangke menawi Kanjeng Rama kadhumugen pikantuk Dewi putri saking Gua Sigranggang Sarwati. Mangke sesarengan kula pikantuk garwa Raden Janaka. Dawuhipun sareng Rama jajaripun sareng Rama wonten kilen kula wonten ing wetan welah dal. Ramane dadi penganten, anake dadi penganten. Pripun Bapadana Gampil? Niku Gampil, niku Gampil. Aja kuwatir Genduk. Genduk aman wulan. Kersanipun enyang kados pundi? Kinten-kinten menapa saged? Jajaripun temanten sesarengan kula kaliyan Kanjeng Rama. Bojo, bojo. Aja kuwatir. Ingkang perlu srana kula kangge garwa kalan Sarwati pripun? Nah. Menawi sedaya ing semu jirih adrih kasektenipun begawan Bagaswara saking pertapan Gosigrang kan mboten sakaliyaka dipun akali mawon. Akalipun kados pundi apa? Akalipun kados pundi apa? Kramusinto dipun timbali mawon ngendikanipun anak Prabu Kramusinto semagang prajurit. Nggih. Leres, leres bobot kula. Leres sayang leres. Lajeng kados pundi akalipun? Kramusinto dipun timbali, dipun tampi mawon. Dipun tampi, dipun cadet magang prajurit. Magang prajurit kedah gladen peperangan. Nggih, nggih. Dado prajurit pun sakit perang buat tapi guna. Dado dipun gladi peperangan. Mangke anggene pun gladi. Nah. Cekap anak kula mawon Bambang Aswatama. Napa kinten-kinten Aswatama wantun? Bapak juk wantun. Mangke menawi Aswatama sampun mejahe Kramu Sinta. Kedah dipun pundhut putra mantu kali panjenengan. Tobat. Kanjeng Rama. Lho, kapriye, Nduk? Badhe kados pundi? Kula kapuri dados garwanipun Bambang Aswatama mboten lah, mboten. Suka ngajer-ajer dados perawan kawak mboten napa-napa. Pripun Bapak Duna? Niku nggih Gampil, Gampil. Niku dereng mambet jopa japu kula. Nah, Gampil mawon. Kami kalah Sarwati, upami Sarwati mboten kersa dipun gawat dening putra Prabu. Mengin ketiban jopo japu kula tentu purun. Tobat. Samangi keparipun Bapak Duna. Makin jemput gladi, ingkang gladi perang Aswatama. Lepatipun upami awi dinten menika dinten patek besi tumat Aswatama. Ingin dipun mengsakilan piandel mriki sinten? Kula Tikuk Antolobau. Loh. Kronodaya. Antolobau. Nggih, kepareng menjuk sumatur. Kepriye pinemune? Boten kae dipun gegampil Raden Kramusinta estu. Mangke menawi dipun gladi perang sampun pinter perang. Loh, cek kok kaya mengkene. Sakjerone gladen peperangan Pambu didayaku mengko bakal diomong jimat kang ampuh. Nganti Kramu Sinta mati. Woro-woro disebar mring manca negara supaya pertapan Go Sigranggang kuwi midanget yen Kramu Sinta mati-matine digladi peperangan ora dipateni. Ora dipateni mati gladi peperangan lubar. Begawan Bagaswara nyabab kenang apa putu mau daftar prajurit yen ora gladen prajurit ora.
bisa disahkan di napi. Wih, Purbawa Seso kulaturaken. Jagat-jagat kemawon Bapak Duno. Dinten samangke Bapak Duno. Kulatur miyos jawi. Kelambu sinto dipun timbali. Syukur bagi asroto makapun nyirna akan ingin buatan kamar tau berjaya nangin geladian peperangan mati. Sekesani pun ingin adi kulo klono jaya puswito inggi prayugini pun kudi prabu. Wes, enggal bapak turun tadi, miyok jopo bapak. Sekarintang panamun sira klik temurun saking Soro Sang Prabu Tegolono sesarengan putri tunggal putra Sang Prabu ingkang sesilih Dewi nama Wulan. Kondelipun Sang Prabu medhaton ginarbek den para raseksi saripi sesarengan pamboyonging song-song gawat Sang Prabu datan keparang pinaku Sri Nganti Grimanti Daton Kacaryos lulus Raharjo. Gantarin Caryos kedakarana ngebingno kancedak ngedake kang tepi dene gambaraken ing wong semar Daniel Lunalun
gambarake ning kemrat Taman Edi Pantil Langen Keraton Glutigo. Kathah wanuja boyongan saking Mancanegari. Kathah putri ayu boyongan saking Mancanegari. Ing atur garwa selir Prabu Tegolono. Ugi kathah para dadi ingkang sami dumunung wonten Praja Glutigo boyongan saking Mancanegari. Iku karem anggenira samya gelar kagunan Jawa. Candrane Mindo Tirta Bengawan. Tirta Bengawan. Bengawan alit tegese kali. Oh, banyu kali. Iku kebu sarinan yo nduk. Nggih. Sing nembang iki sapa? Ingkang nyekar kanca saking Kabupaten Purbalingga. Oh, saka Kabupaten Purbalingga. Nggih. Sing asmane sapa, nduk? Mbak Mia. Mia nggih. Yen ditambahi yang nggih kenging mawon Mbak Mia yam ngaten mawon. Oh. Sing ngagem rasukan cemeng niku. Iya. Agemane kok ireng ana ku terus landung ngandhap ireng kabeh. Niku menawi kersa ngagem kedhok pelutung dan pun memper iku. Sembrono kowe koyo didukane kakunge mboten wong glewer mawon kok. Kakunge niku mboten jengkelan kok niku. Syukur.
Ngaten niku Mbak Mia matur suwun. Lanjur ngejaba waranggana lan penyanyi campur sari sing rawuh dingin mam. Lah kae mak petetek ana wong cilik e sapa kae? Oh niko. Niko pelawak. Oh pelawak. Sing asmane sapa? Jenengan ingkang nembe gawar lair dislameti barang pun puput pusen niku dijenengi Sulastri. Sulastri. Ning lajeng dadi pelawak mulai ngomong niku mrayak. Lajeng dijenengi Penjak alias Ciblek. Oh, Ciblek. Ya ya nduk, ya nduk. Ciblek kuwi nggih. Pelawak nggih. Pelawake kakung ana apa? Debuti pelawake kakung ana apa ora? Mandar kalih ing setunggal bintang tamu saking Kebumen. Panjenenganipun Bapak Muji Raharjo. Oh iya iya. Sing siji panjenenganipun Bapak Bo Dong. Iya iya iya. Iki ngene ya, Nduk. Wengi iki klebu wengi hiburan. Wengi hiburan. Kersane kakak kungan dalem yo sing akeh hiburane kanggo lagyo tetakan putrane kakung sing kuwi ditetak. Oh nggih nggih. Aku lan kowe nderek ndedonga muga-muga ingkang amengku gati tetak putrane bubarane hajatan do waras urip waras lan gangsal rejekine wayu jati sak gotrak nggih. Pamuji sing kepenak diaturno sing nanggap muga-muga waras slamet sak keluarga sak tangga teparone sing ditangkap yo waras slamet sak kanca kancane sing do nonton yo mengkono iku nggih amin. Cekat-cekat yo nduk. Perkara campur sari mau sore le campur sari ki wis nganti piang jam wae. Sing perlu iki aku tak ngetinglake Mbak Ciblek kuwi lho. Perkara campur sari nang dandut sing wektune akeh ki mengko yen gara-gara lan uga akeh sing munduti lagon. Mengko tak aturi yen wektu gara-gara. Ngaten yo ya. Siki Mbak Ciblek durung jumeneng jodone sik sing kakung. Kabocong tak aturi munggah panggung tingkat loro kuwi nggawa lagon reuk panaraganan. Monggo Pak Bocong Pak. Yeah.
Ambil dalur Pak Bojong. Kita jangan larat menang. Sebab jaluk. Dawan niku pripun? Abot-abote. Dawan salak, salak kecepet kayu. Rekasa pancen wong golek duit. Pripun? Rekaos wong golek duit. Mboten wonten wong golek duit kepenak. Tapi nggih kepenak dalang mawon. Lah nggih mboten. Ya kaya niku ming jejeki kotak bayarane gedhe. Lah kula sawan celengen kaya niki. Abot-abote wong arah amplop. Rega niku nggawa rupa kok, Pak. Rega nggawa rupa. Lah nggih wong sini. Ringgit niku gawane mboten sekedhik kok, Pak. Nggih, nggih. Kancane mawon semidak. Gunggung kumprung. Nggih. Supir papat, kenet papat. Lajeng trake kalih, skopat kalih pripun. Gunggung kumprung niku swidak kok, Pak, kanca kula, Pak. Swidak nggih. Didamel nyatusan niku alit 100 ping swidak niku pun 6 juta. 6 juta. Iki mongko wonten sing 250, wonten sing 350. Cobi pripun? Oh, ngaten nggih. Jane nggih sepinten mboten nggih. Tapi wong ki dalang Sugino siswa carita niku nggih klebu piyayi sing penuh bijaksana murati bagi-bagi rezeki ngaten nggih. Gitu. Nyatane nyong ado Kang Cilongok ya tetep diceneng kaburi nderek bapak nggih. Ya nggih. Napa mali kula niki dewa donan niki klebu manusia kurang bahan. Sinten? Manusia kurang bahan niki bojo kula jiblek. Niki menungsa sing ora umum. Bojo sampean niku. Nggih. Jangan niku mboten Pak, mboten priyogiyen dibacutaken ngarap buci blek Pak. Dos pundi. Gunane ngrasani sampean. Napa nggih? Nggih. Lembangane anggere teng omah ketemu kali kula isine ming sayang-sayang kaya niku. Menawi kali kula Pak Gino jane kula dedukaken kali botong niku jan some ya niku. Sebab apa, Blek? Ya wong-wong kaya mudho ya niku. Ben bodopi. Niku kaya kula darane kaya mudho. Nggih. Terima sing momongi mangsa momong. Mudhun nggih wonten jodhone. Mudhune mudhu. Jodhone napa? Nggih jodhone ciri. Ciri. Nggih. Lajeng nek mudhune kula cirine nggih ciblek. Ciblek. Ning nuwun sewu niku dikapak-kapakna wong bojo nggih. Nggih. Tak umpamakaken ciri niku ciri sing ora kanggo gawe. Sebab napa? Sumpah jeneng mboten kanggo gawe. Lampun ada tak jajal tak sogi berambang abang siji. Lombok cengi siji niku. Terus? Niku tak uleg dari mudune bodong goyang inul. Tetap niku berambangnya butuh orang gepeng. Lomboknya gimboten gepeng cobi. Anu kaya niku napa? Golang galeng mawon. Golang galeng ngetok niku. Pisan kalangan ge tenaga dalam ciri nenjeblos. Coba niku, napa niku? Jane sih ciri sepira ora, cilik ora, gede ora, tipis ora, munduk ora. Nggih sedang-sedang saja lah ngendikane piyayi pinter niku. Ampun terima Mbak Cibret daran anu ciri kemudian ikan mau gawe. Kula kan menyat apa niki? Menyat iringane oh. Mas, iringi Mas. Masa ora. Asik. Wong wis kowe tetep ngopeni, ben jenenge. Emane emang wong gari lewian.
Angger lewian kana ora diopeni ya eman-eman kok uri gawe angel maning. Oh, kaya iya, kuwe. Dadi anu gari sepethi cek cutik maning. Aja makan dinding, Go. Lah kata jebar. Masa kaya kuwe. Bocah ta cilik genjotane. Sapa? Temen. Jare miki ngomong cirine nyong ciri, nggo ngulek ora remuk jare sapa? Dulu angger mutune Rika, angger mutune dia nih, ya langsung lembut. Yang mutune nyong sih nang apa? Dah, wong pisane gong ulek kaya nyong kan cirine. Iya. Rika mutune nyong gong ulek ora lembut, asale mutune sing ora main. Lah mutune mutu bujel. Mutune bujel tiengen maning jajal. Apa main kaya kue? Tapi cek... Uli gawe, carane uli gawe mutuke watune watu dele-dele tugel. Tapi... Gua ngulega nyora lembut. Tapi cekelane kepenak. Cekelane kepenak kamu dele-dele melosot. Oh, tak kendrin temenan kue. Maksudnya gua ngulega ora main. Angger kirane Rika ora gelem ngangkumut. Ciri nih nyong nyora papa. Tak ngulega namaring penayagan bebi. Oh, tak banting jan gawe kue. Lah ora gade nyong karo kowe sing tong pira? Apa nyong diwragade bocah karo kowe? Aja ngilang-ilangaken ngisini-sini piyai sing dirawuh kabeh. Apan? Wong nyong ki bojo karo bodong jare ta ya. Wah, ciblek iki bojone bodong. Lah wis pokoke kepenak-kepenak kampung lambang sari kae nyol. Maksudnya? Lah ya golek pangan dhewek. Lah kan janji wi. Janjine. Lah dadi bojoku ning seneng mangan golek dhewek kae kowe mbok. Apa kaya jane wong lanang tanggung jawab? Anggur mula nang njaluk ora kaya carane. Iya jang gebuk temenan lah. Wong kene anu lombo. Acarane nyong nggih maring sliraimu nggih. Wajan. Apa? Pokoke sayang. Angger ngomong. Maring Mas Bodong sliraimu. Heeh. Pokoke nyong ya mung urusan nganggo sri nganggo raimu. Ayo ngono. Karo wong lanang rek-rekaken. Lu sing rek-rekne sapa sliraimu? Lah gue sih lah ya orang nganggo usah nganggo sri. Sri sri sliramu lengob. Sliraimu koplok. Wong pada bae sing jenengane tulimu. Ya kaya gue mbok. Nyong karo rikake bojoan ya cocokan padu. Nah apa sih? Lu ya dadine ngedona rejeki. Ngedona rejeki. Ya iya. Kudune guyub. Ya sing guyub rukun ya gue. Lah kowe anggar kepengin sing duwe bojo sing manut. Manut. Heeh. Iya. Golek ta wong lanang sing mripate ora nanai ireng-irenge. Kae manut dituntun ngendi-endi manut cemplunang kali be gelem. Sudar ya. Kasing jenengane wong lanang kenang go tuntunan e gue. Iya. Ya ora nyong bojari kaya tetep kaya kaya pada bae lah. Wong sing penting perlu karo ora tuli mbok pada ya gue. Ya iya nyong bojo karo Rika ya tresnane pol. Nah syukur. Nyong kok weruh wong lanang sapa bae nyong ora gelem. Pokoke nyong siji karo bodong anggere urung mati urung tak pendem. Iya pada maring gini gede. Ngapa? Tabrakna sinar jaya. Wong anggar ngomong dia aja segelem-segelem. Lah ya anggar urung mati. Lah urung mati dipendem sih anggar si urip dipendem sih nang apa kepriwe sih karepmu? Lah ya nek urung mati urung dipendem bok nyong ngomongnya kayak gue apa salah? Ya bener. Wong anggar dise ngomong kok orang urung kena kupi anu mripat kaya pingin mripat larut. Kok jane anu bojo apa mungsuh? Ya ora kaya gue. Wong jane nyong bobot dadi bojomu. Lah bisane. Lah wong nyong asline wis ditaksir. Ditaksir nang siapa? Ada aja. Lah wong kowe ora tak seneng-seneng nang nyong ya ora dadi wong kowe mbok. Oh, jaru-jare iki naone daleme sapa piye? Ora ngerti? Iya. Lha wong kok goblok banget jadi garis sret. Ki kene nggone wong sing ora ngerti kene nggone wong sing ngerti. Kowe ngerti apa ora? Hah? Kowe ngerti apa ora? Nyong ora. Angger ora ngerti kene goblok. Nyong kene orang ngerti sih ya. Ya wong orang ngerti sing garis. Berarti garis kene sing nggon orang ngerti karena sing ngerti. Lah iya. Nyong orang ngerti sing asmane sing kanggo dalem. Sing kanggo dalem. Nyong nang kene. Iya. Lah ngeri kan? Nyong ya pada bae. Gemblung. Ki tahone daleme Bapak Imam.
Oh, Bapak. Iya, Nyong nyarep ngomong kaya kuwe. Bapak Imam. Heeh, sing tembe bae. Sing tembe gawe lara putrane. Bareng. Ngawur gawe lara putrane, putra kok digawe lara. Lah dikethok pucuke pura lara. Mbok rika yang ngerasa kena lara pura. Wong Nyong kena urung sepit. Angrolong sepi tak sepi tinggal gue sengso. Batinan gawe. Mulai nyong seneng nang kene, anu di dalam nyong diundang nang Pak Hino. Iya kon melu nang kene ya. Iya. Dan nyong karo Rika iya dalam mengayu Bagyo. Ning ya nyong jane sedurunge diundang nang Pak Hino asli nyong ya wis ditimbali nang Pak Imam. Temenan. Si kagon dalam mriki Pak Imam. Syukur. Iya. Kapan? Ya wis anak telung dina iki nyong disurati terus. Hey! Iya. Ya enggak ngomong. Aja ngomong aja keseron tapi ya dong. Iya. Nyong disurati nang Pak Imam ping telu temenan. Yakin lah gelem busung saklenteng. Jeneng gede. Nek ning aja ngomong, rahasia aja ngomong karo Bu Imam karo ibune. Ki ben nyong uli ngomong liri. Iya. Iya. Nyong disurati nang Pak Imam. Isi suratnya. Isi suratnya ciblek. Kue kondakel nanggonku ning sedurunge kue ndakel nanggonku kue sedurunge kurang telung dina kue maring gonku ya. Kenapa sih Pak Imam? Lawis ana baik. Kue temenan. Temenan. Iya temenan terus aku kan di SMS. Iya. Pertama di SMS. Di SMS nyong kon bales nyong orang bales bales. Nang apa sih? Mau tulisannya nyong ala. Kepriwe? Lah nang SMS mbok tulisannya ala. Lah wis ya terus kula kenapa Pak? Iya. Anu mari nggonku temenan nyomongane Pak Imam nang kene. Iya. Lawange kancing, lawange ya yo kuwe. Iya iya. Terus temenan daleme Pak Imam kaya nang nyu tekan. Kaya wis mlebu. Iya nyu mlebu karo Pak Imam nang jero. Kenapa Pak Imam kene manjane deke kuwe? Aku dicekel tangane nang Pak Imam rasane merkinding banget dong. Kowe? Wah, aku seneng banget. Sayang kowe kok ming merkinding ngetok dole langsung medodong. Ya orang nyong banget ya seneng. Iya. Terus kenapa Pak? Kayaknya nih mumpung nang ngomong renan abong anane nyong karo kowe blek kayak gue. Enggih dah ibune di arisan. Oh ibune tindak arisan. Tindak arisan putrane pada sekolah. Iya. Terus kenapa? Kayaknya nih kayak ngana mengjero temen nyong digerit nang jero nang ruang tengah. Iya. Nyong batin nyong arti apa kenal ya? Jadi kenapa memang disengin nang ruang tengah temenan digerit mari nang ruang tengah. Kenapa Pak? Kayak ditilik kimburi asasan karo kuban pirang-pirang. Oh, wong kaya iki kok betah-betahe nyawane. Ora maksudnya nyong kon ngasai. Lha wong kon ngasai kok kemblidak kaya rahasia bae. Oh. Ya ora nyong kan banget senenge lho, Cong. Lha iya kowe sing seneng. Iya, banget senenge nyong ditimbali nang Pak Imam. Maning ana lantarane kan Pak Dino. Pak Dino. Iya, aku pokoke ya lah jan mulane nyong seneng anggere ndarak nang Pak Dino. Seneng eh? Ya iya wong kepengen jadi bojone. Oh, bojone nomor telu ya gelem nyong. Ayane nek dikersakna nang bapak kowe kowe nggo tabuh kep. Oh, jare sapa Pak Dinos tresnane karo nyong setengah mati? Iya. Tak koni ngana. Pak Dino? Iya. Meneng bae ajak rung ibune ya meneh tuli ngantuk. Ibune sih sing ngendi? Sing kae. Lagi, oh, sing nomor loro kakane. Nomor loro. Oke, karo nyong seneng banget Pak Dino. Iya, tahu. Iya. Hmm? Ya wis tahu. Tahu. Tahu perintah. Lho kok iya salah dong, tahu nekek. Mati san gawe. Ya ora kaya kowe nyong karo Pak Dino ya ora saru kaya kowe wong nakae maning. Sesembane dhewek. Sing dhewek maksude melu. Melu rezekine melu kae tuli anggere ya iya kaya Pak Dino sing tanggapan kabeh padha diwesengi kabeh ora ketok wis sindene 20 ya disengi kabeh jajal iya. Sindene ke paling piyetek ora garwane nderek iya, terus iya bojone ya melu ya bojone melu putune be melu lah kae putune ya melu sing dhuwur ya wayahe wayahe lah kae sing kakung-kakung wayahe putrane ya putrane ya melu ya jor kumplit kumplit pokoknya nyinggit ngumah orang nyore banting san gawe kok enggak dong ya orang lah wong putune lah wong si jenengane maya kok putune putrane disengi kabe tapi nek apa orang jenengane nyinggit ngumah ala yora soal kaya kue nek tingali kan kabe do nyambut gawe lengup oh, kaya kue kok lah iya orang yang derek-derek ketok
Oh iya puterane kae apa wayahe sing loro kae ya pinter dalang. Dalang cilik ya pengendang. Terus sing putri ki ya penyanyi. Penyanyi. Penyanyi dangdut, campursari, ebek wadon. Angger ngomong anu sindene ebek. Lambe-lambe tipis ya kaya kuwe. Jamen kok, jaru-jare kok. Lambene tipis irunge ndekem. Wis sing jenengane menungso ora ana pilihane kok. Sapa? Batuke menonong iya ngeri waklokan regane larang. Angger batuk ping iki kena nggo len voli. Lenyong milih kowe jaman urung ana wong sih. Iya anane ketek-tok ya. Iya wong irung kok ngene ora umun nun sewu. Lah napa irungnya pada bae mbok irung? Tingkah laku sopan santun tindak tanduke apik ning angger irung. Mbelak keset kaya gue jenenge irung sopan ya kebangetan tuh kok kacamata ya cuman teneng lambe ya orang anak gunane bablas maring ene neng janggut berarti dan, nyong irung pesek lah ya irungnya pesek baru kayak junong terus ini kan ayu kaya talita coba bayi orang talita neng tali rafia lu ya mending irung pesek kaya nyong timbang Rika. Irung pesek bolongane ciut tambekane irit ora gelis mati. Sejen karo irunge bodong, bolongane apa mbekane boros sedalamane medodong. Ya mending kaya nyong. Sing dideleng sakan buri wae mbok kaya Kamelia Malik. Iya, kaya Kamelia Malik, Malik Dracula. Pak Bodong kalian Mbak Cinta dalam Mbak Lembok damar langsung ya enggak oh, mangga goro-goro wadal kulo suka dengan kata oh enggak duk cepun diyum bende kenapa mau dengan kerang ono poin nalun-nalun ya duk Jaya terus ini bapak tuh suatu mau gibak belum gibak ini bocah yang jeneng Kramusinto ini kok pak ya benar-benar
aku ndak takon. Kulo Cabagus. Kulo nun timbalan eyang. Apa kau akan jeneng Kramo Sinto? Nuninggih leres kulengan nami Kramo Sinto. Dua kadang gadah kali. Siapa wae? Ingkang estri Saluwati. Yur ingkang kakung adikulo Saluwito. Oh iya iya iya. Kowe putrane siapa? Menawi ibu kulo gadah ibu bapak, menawi bapak wiwit alit ngantos sak mriki kulo dereng ngertos rama kulo. Yen ibune Jumirat kalian Juminten. Kok Jumirat kalian Juminten? Ibumu kalih cacahe. Ngaten yang menawi kula yuganipun ibu Jumirat lajeng adik kula Saluwati kalih Saluwito anakipun ibu Juminten. Bapake sapa wae? Mboten wonten ingkang ngertos ngertosipun nami ibu. Lanjut ibumu Jumirat kan Juminten. Putranipun eyang Begawan Bagaswara. Saka endi? Saking pertapan Gua Sigranggan. Cekat-cekat. Ya, aja kuatnya sabar. Lanjut apa bener kowe lagi magang perjurit leres. Sampun pikantuk tigang sanksi kula magang perjurit dereng dipun tampi. Yen kowe dadi perjurit entuk ganjaran gaji saka bendaramu Ratu Bulutiko kene. Inggih. Kanggo ngopo? Kangge nyambung pados tedo kula kan adi kula ingkang tingkalih capaipun. Ya. Dadi pangertenmu Kramo Sinto pundi yang wong dadi perjurit ki kudu pinter perang. Imongko lakune wong perang ora bisa jotos ya dijotos, ora bisa nendang ya ditendang, ora bisa mateni ya dipateni. Dadi kudu pinter peperangan. Nuwun inggih nderek wawal saki negari Mburutiko kula nderek kemawon. Wis bisa perang dereng yen gladen perang disinauri perang. Nggih monggo saratipun kedah gladen peperangan kula nggih nderek kemawon. Nah. Kula Pak aja. Dino iki dino patak siwu. Wah, kula badhe ngetinggalaken. Kula badhe ngetinggalaken, kula ngertos karo wau janjinipun. Kowe aja melu perang. Sebabipun dino iki dino patak siwu. Orang no kanggo perang dino kowe. Jogap kula kok iya bener-bener. Iki ngene kula kita. Paten-patenan kalian gustimu Patih Klono Jaya Puspita. Yen kowe bisa ngalahake gustimu Patih Klono Jaya Puspita, dina iki bakal ditampi dadi prajurit anyar. Oh inggih, nderek kemawon. Nah yen kowe ora perang, ora bisa perang, dicotot pecah sirahmu, saya-saya kowe mati mulih kasih dan jati. Mboten napa-napa jeng kula ngetokake pawon negari Mburutiko. Bagus. Ngati-ati kok. Sopatak besi kulo wantun. Ojo kersane bopo diwaku. Gemar mepan Sancho Belwondo. Agemanmu kok sing seti garsan jotosan tendang tatap dadamu ngluntak rah. Ojo getun sumulan umur. Thank you.
rasa gempalaning lintang geng Jawa saking akoso serta yanipun Raden Karamsinta micil tejo ganter sak sedulanan mboten mokal awit Raden Karamsinta darah Pandhawa menggaing Tarios Raden Nakula Raden Sadewa garwa putri saking pertapan Guwa Sigranggang ingkang nami Dewi Jumirat kalian Dewi Juminten Raden Agulung garwa Dewi Jumirat kagungan putra Raden Karamsinta Raden Sadewa garwa Dewi Juminten kagungan putra Saluwati kalian Saluwita mboten wekal Raden Karamsinta mijil tejo ganter sak sedulanan awit punika putranipun Raden Nakula kalian Dewi Jumirat bebasan jago tarung sebanyon Raden Karamsinta kalindih kawon tenaga kawon dedeg badhe perang Kalibanyon cancut Taiwondo busana sarodipun sing seti Raden Karamsinta sampun kagungan aji-aji kang winatan aji pangampang-ampang saged nikelaken daya bayu saged cukat terampil terminas titis kata sikatannya berwalang kula kejah pikantuk namang bulan iya namang bulan karo kowe ceketange to ketange to pulungmu namang bulan pulungmu pulung wilah dalah ngece semengah pengawak brojo
kaku dadakan nandang piloro. Sementara sumanggang gelem kemerintah, kemerintah parah. Wani mati. Nora mundur jangkah. Ya temeking sesakit kuwi tak sengajake. Mati wis entek tulis sing muni kok pinter. Weh. Karpung
layap pengaruyo pindo pesating sumpeno sumo soping rasa jati